peristiwa atau musuhane musuh utawa utawa penindasane penguasa kuwi dicukupi, kepengin dicukupi, ora usah nglawan dhewe. Jujuk-jujuk wong stroke ngono ae. Fakul ya akhi ijazah iki, kira-kira ijazah iki apalno iki. Iku kowe kowe sugih, suaramu dirungokno, dicintai orang. Wah, kowe nek ana musuh sing nglawan kowe meroi. Kalah ngono ae. Ditindas karo wali ae. Ora usah ngatasi dhewe kok. Napa niku? Fakul. Mongko ngucap sira ya hayyu ya qayyum alfan ping 1000. Empres tok kok ae. Ya hayyu ya qayyum. Iki nek kowe pancen takdire kaya iku mau, sugih, disenengi wong. Nek takdire ngono ya dilalae kowe eling. Mbok waca-waca ngono ae, tapi nek takdire ora, ya ora tau mbok waca senajan. Engko titeni ae nek maca. Ya hayyu ya qayyum alfan mukmilatan. Secara sempurna, 1000 kali secara sempurna. Ala marri layali ing atase sepanjang malam. Jadi setiap malam diwaca ping 1000. Bilailin au naharin, jadi terus menerus loh. Gak mandek-mandek, maril layali itu sepanjang malam. Matane bilailin ya kena, au naharin utawa awan. Ngono, diwaca ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum ping 1000. Inna fi ma asyirtu tuhune iku ing dalem barang kang isarati sapa ingsun ilahi marang ema yaiku maca ya hayyu ya qayyum ping 1000 iku murakhisu kulli ghalin. Iso murahno segala macam yang mahal. Sing larang-larang nek dikai korting terus mek bakule kowe. Wah, iki istimewa iki. Palazim madzakartu wala tadahu. Mongko netepono sira maing barang zakartu kang nutur sapa ingsun wala tadahu lan aja ninggal sira ing madzakartu. Papihi mongko iku ing dalem madzakartu tabluhu sampai siro arutabal awali ing pangkat-pangkat sing duwo ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum ngono sing dikake apa jenenge donga sing paling manti iku donga sing nyebut ismullahil azam asmane Gusti Allah sing paling agung. Ana 99 asma Allah sing agung, tapi ada yang teragung dan itu disembunyikan oleh Allah. Terus wong itu do bedek-bedek kira-kira iki kira-kira iki. Banyak yang mengira bahwa itu adalah ya hayyu ya qayyum. Wahane iki nek mbok waca ping 1000 esok sore 1000 wuha. Meroy ku mau kasih hati luar biasa. Duit ya akeh. Nek geneman di rumah ana wong seneng cewek maupun laki-laki. Wes top pokoke. Karek kowe ku pestine piye? Pancen kedire kowe ku pancen ngono ya dilalah kowe entenge mun ya kaya-kaya ping 1000 bendina. Nek ora yang dilalah lali utawa aras-arasan. Wal maqalatul hadiyah. Wal mung disebar ning gone kitab ya. Akeh sing do nglakoni ya. Tapi ana sing lakoni ana sing gak sebab ya apa? Sing nglakoni ku pancen takdire duwe nasib seperti itu tadi. Wal maqalatul hadiyatu wal arbaun. Pengendikan sing nomor 41 kila dingendikake idza aradallahu bi abdin khairan tetkalane ngersakake sapa Allah bi abdin lawan kawula dikersakake khairan ing bagus tegese kamilan sempurna
faqahahu mongko minterake sapa Allah hu ing abdin fiddini ing dalem agama. Nek kepengin wong sing dikersake apik mbek Gusti Allah iku sing piye? Ditanyi endine pinter agama ta ora. Mergo Gusti Allah nek ngersakake kawulane apik iku dipinterno fiddini ing dalem agama. Ae fi usulihi wa furuihi tegese ing dalem dasar-dasare agama lan cabang-cabange agama. Nah, iki mbah ana mbah ora sing ngerti ante usulihi jenenge akeh. Akeh sing doa faqahu fiddin wa zadake sapa Allahu ing ab didadine wa zahadun zuhud dunya ing dalam dunya. Ae ja'ala tegese ndadekake sapa Allah qalbahu ing atine. Ngertine ora mikir tangane gak ana duwe jelas, ora urusan. Dadi wong zuhud iku ora kok moh donya gitu, tapi tidak kemantil donya. Senajan duwe pirang-pirang kaya aku ngene iki. Tapi ora tau ngitung duwe, ya ora tau mikir. Jadi nek mbok jikuk ngono aku ya ora ora. Dan iku gak kenal. Ono sing duwe mok 500 bloko-bloko klinting. Tapi sembayang-bayang dicekeli ya. Jadi ora urusan melarat mbek sugih zuhud iku. Urusan kemantil apa ora kemantil. Lah sing dizuhudno karo Gusti Allah iku berarti dikendaki apik dening Allah. Wa basarahu bi uyubi nafsihi. Ini tiga ini tandane wong dikersakno Gusti Allah apik iku. Pertama dipinterno agama, kedua dizuhudno ning donya, ketiga wa basarahu lan meruhake sapa Allah hu ing abet bi uyubi nafsihi kelawan cacat-cacate awake dhewe. Umumnya orang itu cacatnya orang lain yang dia bisa lihat itu. Nek cacatnya sendiri biasanya tidak pernah tahu. Mulane do mlete iku mesti ora roh cacate dhewe sing diroi cacate wong tok. Nek dikendhaki Gusti Allah baik, orang itu akan tahu cacatnya sehingga dia sibuk memperhatikan dirinya, ngapii cacate, ngapii awake, ora kober nyacat wong liya. Oh itu. Itu sing nyacat-nyacat wong liya iku mergo ndikne ora duwe penggawean ngopeni cacate dhewe. Itu mangsane gak cacat, dadi nganggur iki, gak ana penggawean. Wong wis gak cacat awakku, terus dinggo nyacati wong-wong iku mau golek-goleki cacate wong. Nek wong sibuk nganggo karo cacatnya sendiri, dia ndak akan melakukan penyelidikan kepada cacat-cacatnya orang lain. Ngapain? Cacatku sendiri aja banyak. Wal maqalatu tsaniyatu wal arba'una utai maqalah sing kaping 42 an Rasulillah saking Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam anna usduni Kanjeng Rasul iku kala dawuh Kanjeng Rasul khubbiba ilayya min dunyakum. Disenengake ilaiya marang ingsun, mergo kita seneng tidak seneng itu Gusti Allah. Mulane tembunge khubiba, disenengno ilaiya marang ingsun min dunyakum saking urip pira kabeh itu, maksude dunyakum ai mahfud batikum kesenangan-kesenangan ira kabeh mimma baina samawati wal ardi. Sing saking barang kang antarane langit lan bumi iki ana sing di dadekno Kanjeng Nabi itu menyenanginya. Apa itu? Kanjeng Nabi disenengke salasun hubiba ilayya min dunyakum salasun, tiga hal. Apa atibu wewangen. Mulane Kanjeng Nabi itu wangi banget. Jadi janjian mak sebel wong wis ngerti, wahi Kanjeng Nabi iki liwat iki. Ana bocah cilik dolanan terus didemek sirahe mbek Kanjeng Nabi.
wong ngerti kabeh. Ya Allah iki bar ditemek Kanjeng Nabi. Mergo Kanjeng Nabi ku wangi, senengane wangen-wangen. Terutama nek arep jamaah, arep Jumatan. Ora penguk kaya kowe ngono. Wah, Jumatan wangi, kiwa tengene seneng ngono, nggurine seneng, ambu wangi. Ya disembayange penak. Penguk ngono iku Allah mampu kelek. As marana taswis. Nomor siji wewangen, nomor loro wanisa ulan wedok bojo. Kanjeng Nabi karo garwane itu Masya Allah. Ora tahu kok dukane apa meneh kok ngantek ngaplok ngono ora ono. Waju ilat, tapi ini yang istimewa. Waju ilat lan didadek nopo kurotu aini kebahagiaanku. Kurotu aini sekaligus dari sisiku maknanya membahagiakan. Kori ainan artinya bahagialah. Kurotu aini kebahagiaanku fis sholati yang dalam sembahyang. Jadi Kanjeng Nabi ku nek sumpek nek kan ngono. Salat. Sholat itu sudah paling bahagia Kanjeng Rasul. Kowe wis seneng-seneng ya. Aku nek wangi ya seneng aku. Wedok ya seneng aku. Bareng tekan kura tua ini. Wah, lha iki sing berat. Wa hadhil khisal utawi iki telung perkara alati waqaat kang tumibuli Rasulillah marang Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Laisat ora ana apa lati khisal iki iku minat dunia saking dunia dalam pengertian dunia-dunia iki fisain ing dalam apa-apa sama sekali bukan. Kenapa kok bukan dari masalah dunia? Li anna kulama kana Allah taala kana sedune barang kana kang ana ya kuluma ana iku lillahi krana Gusti Allah taala laisa ora ana apa kuluma ora ana iku minat dunia saking dunia. Segala sesuatu yang kamu lakukan karena lillah itu bukan persoalan dunia. Senajan kita in duniawi. Senajan kita in duniawi tapi ora. Kowe kok turun apa? Aku engko bengi bentangi iso tahajud. Turumu kita in duniawi tapi itu sak benere ora duniawi blas iku. Mergo krana Gusti Allah. Yang ngarep tahajud sowan Gusti Allah pun ning pasar kita kaya penggawean dunia tapi ora mergo kowe niatmu aku niat golek nafkah anak bojo nek apa lho Gusti Allah dawuhi lho krana Gusti Allah ya dadi ora perkara dunia. Kalazi labuda minhu kaya perkara kang labuda ora kena ora minhu saking lazi bayani minal kut wal maskan nyatane pakanan wal maskan dan panggonan wal malbas lan pakaian pengendikane sapa iki kamakola kaya ngene keterangan kolau sing ngendikake ing ma sapa Asy-Syaikh Khalil Ar-Rasyidi ing dalam kitabe fil majlis fil majalisir raiqah ing dalam kitab beliau sing namanya al majalis kaya tanda kutip iki jenenge kitab. Kanjeng Nabi dawuh ngono mau wa kana ma'ahu lan ana ma'ahu satane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam sapa ashabuhu sahabat-sahabate sekapat-sekapat itu murid-murid yang mana istilah saiki askabu sahabat-sahabat Kanjeng Rasul radhiyallahu anhum julusan hale podo pinarak kabeh Kanjeng Nabi ngendika hubiba ilaya min dunyakum salasun niki mau ditunggoni sekapat-sekapat fakola monggo ngendika sapa Abu Bakr ini Siddiq radhiyallahu taala anhu sahabat paling dekat Kanjeng Rasul sahabat Abu Bakar ngendika sodakta ya Rasulullah leres kula nggih nyekseni jenengan panjeneng senengane apa wangen nisa lan salat adalah yang paling membahagiakan jenengan
Lah nek kula kiyambak wa khubiba ilayya iki sahabat Abu Bakar. Lan den senengake ilayya dhateng kula minat dunya saking dunya, ai mimakana baina samawati wal ard, tegese saking barang kana kang ana yoma ana iku baina samawati antarané pira-pira langit wal ardi. Apa salahun telu. Tiga kula niku nggih disenengake tiga perkawis. Pertama an-nazar ila wajhi Rasulillah. Nyawang dateng wajahipun Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Niku kula sing paling seneng nggih niku. Nek wae nyawang wajahe Kanjeng Rasul. Terus sapone? Wa infaqu mali lan nginfakake bondo kula ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ketika Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam nampa apa infake wong-wong pirang-pirang karena akan apa ada sesuatu yang akan membutuhkan dana, niku Sayyidina Utsman memberikan sepertiga hartanya, sepertelon hartanya serahno kabeh karo Kanjeng Nabi. Niki Kanjeng Nabi sepertiga bondo kula serahake sedoyo. Sayyidina Umar, iki aku setengah, aku tak setengah. Gak ana sing ngungkuli tenan. Bayangin zaman kuno, zamannya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam itu mereka bersaing untuk berbuat baik itu hampir setiap saat. Sahabat Umar itu pengenin nemen jadi ranking pertama dalam kebaikan itu. Jadi ngerti Sayyidina Utsman sepertiga, kula separuh Kanjeng Nabi, separuh bondo kula serahake sedaya. Bareng ngono ada Sayyidina Abu Bakar, Kanjeng Nabi niki sedaya. 100%. Kula aturake jenengan. Dawuh Kanjeng Nabi, lah kanggo kowe karo keluargamu apa? Mumpun rembukan kalih keluarga, kula lan keluarga cekap gadah jenengan kalih gadah Gusti Allah. Oh, ngono. Sayyidina Umar, aku secara tahu bisa ngalah nawang sito itu. Itu Sayyidina Abu Bakar. Lawang sing paling nyenengno beliau itu pertama melihat wajah Rasulullah, kedua menginfakkan hartanya ala Rasulullah. Jadi 100% beliau. Wa antakuna lan yento ono apa ibnati anak wedokku tahta Rasulullah. Jadi istrinya Rasulullah yaitu Sayyidatina Aisyah. Nah, itu kebahagiaan beliau tiga ini. Faqala Umar, ngendika sapa sahabat Umar radhiyallahu anhu, sadaqta. Benerna sapa ingsun ayah apa? Bener sira ya Abu Bakar ya Abu Bakar. Nyeksani sahabat Umar itu. Nek sahabat Abu Bakar nyawang Kanjeng Rasul ngantek ngono. Nah, nek sahabat Umar dhewe wa khubiba ilayya minad dunya lan ditemenake ilayya marang ingsun minad dunya salasun, aku juga telu. Sayyidina Umar apa al amru bil ma'ruf, amar ma'ruf nomor 1, wa nahyu anil mungkar nomor 2, nahi mungkar. Sing ketiga wa taubul khalaq, pakaian kolak itu pakaian amok. Iku seneng kok ngono iki. Senengane sahabat Umar itu amar ma'ruf nahi mungkar. Kalau saka luar negeri golek nek cara saiki ya presiden lah golek kepala negara Madinah iki kepala negarane endi golek terkenale itu apa
ora kok ning duwe gedung istana dhewe ning masjid anu. Gala macam putusan anu barang iku ning masjid. Lah iki golek ini masjid. Iki kepala negara ning ndi kepala negara? Sing jenenge Umar bin Khattab wis krungu aku kok. Wong e koyo apa? Kandhani karo wong. Kala sing tuwu mlodor. Tuwu mlodor bantalan klambi elek. Masak lho, masak iya sih kok. Ya Allah, pakaiannya luar rawek. Al-Kholak bifat khatain, maknanya al-Bali. Bali ku amoh. Ruya dan riwayatake apa anahu setuhune Sayyidina Umar kana ono fi jubatihi ing dalam jubahe sahabat Umar. Apa sing ono? Arba'a asrota rak'atan. Ono 14 tambalan. Itu iya. Wong gedene semono. Jubahe ono tambalane 14. Kowe ana tambalane sitok wis ra mentolo nganggo kok. Masyaallah. Lah pancen niku senengane jare. Senengane. Wasaubul kholak. Gak ana sing ngalahno nek soal tawadhu'e karo sahabat Umar. Faqala Utsman, wong niku ono kada Utsman. Monggo dawuh sapa sahabat Utsman radhiyallahu anhu, sedakta ya Umar, bener Umar, aku ra dhewe. Wih pulak ini kelambimu sama terus aja. Saking senengmu lah itu ya Allah. Kelambing gombal nunggu terus. Padahal sahabat Utsman ini wong sukih banget. Sepertiga hartanya itu lebih jauh lebih banyak daripada setengah hartanya sahabat Umar. Setengah hartanya sahabat Umar lebih banyak dari seluruh hartanya sahabat Abu Bakar. Makanya wong sedekah, wong infak itu tidak normanya, tapi ukurannya kowe duwe dik pira. Kalau duitmu mok 1 juta, kok kowe mbok nafahno 500 juta. Wis akeh banget itu. Nah, duit 1 miliar terus dinafahkan 5 juta, ya mok sithik. Kowe mau duduk 1000, mbok kekno 500, wah separuh itu. Separuh kekayaan. Sekabat Utsman, oh, bener sampean Umar. Lah nek sekabat Utsman dhewe piye? Wa khubbiba ilayya, lan den senengake ilayya marang ingsun minat dunia ya salasun, telu. Ngopo senengane sekabat Utsman? Isbaul ji'an, marekno wong lesu-lesu. Yo pile golek wong lesu diwareki wek antaranipun. Ayo dene nggonku mangan-mangan yo mangan. Yo sugih ra karuan. Tau paceklik ning Madinah, paceklik gak ana. Wandung wis gak ana, bakul-bakul eceran gak ana, grosir-grosir gak ana. Penjual sing grosir-grosir itu moro ning nggone Sayyidina Utsman, biasane wong siji iki sugih mesti duwe nang. Moron saya itu, Utsman bener gudangnya sekabat Utsman itu penuh sampai sundul pian guantum itu. Wah, kok setelah kata yang itu nih, iya, ini apa-apa gue ini peceklinya itu, gue tak melak ngedol ke gue, wani batani aku pira ngono, makanya berdagang, wani batani pira ya umumnya mau, lah ya umumnya pira. Ya, pinten 10%, tambah 10%, moh. Tapi pinten 30%, moh. Bangkune waya paceklik ngene kok 30% tok to ngene. 50%, 50 moh. Ini guna apa nih? Sampai ini kok mengambil kesempatan dalam kesempitan ini. Dukun rakyat dia pun saja muni-muni. Wong ana sing gelem iku 10 kali lipat. Gua baca ini kok 10 kali lipat niku sinten? Ana pokoke. Ana. Ya ternyata sing dimaksud itu Gusti Allah Taala. 10 kali lipat. Artinya sak gudange bagi
gratis kabeh karo rakyat Madinah nalika abad Utsmani. Mulane hobine iku isba'ul ji'an. Telu iku marekake wong-wong sing lesu, wa kiswatul uryan lan makai wong sing gak ndek penganggo sing udha-udha iku tak kei pakaian. Wa tilawatul Quran, yang ketiga membaca Quran. Itu hobine sekabat Utsman. Nek gak maca Quran ya golek wong ame kei pangan, golek wong sing ora ndek pakaian dikei pakaian. Umpane nang sugih. Rumiyah dan riwayatake apa anahu setuhni sekabat Utsman iku khotam Al-Quran ngatamake Al-Quran yang Quran fi rok'ata ini yang dalam rong rokaat fi laili yang dalam bengi. Belener rong rokaat jadi setengah Quran itu separuh itu sak rokaat separuh ne rong rokaat. Ya Allah, ya mesti ae wong nek ni hobi kok. Lah nek kowe ora kepeksa. Ya kepeksa mesti abot. Nek hobi ora padha karo kowe, hobi sekak iku. Sedina sewengi ya kuat ae kowe. Wong hobi. Iki sing dibakas iki hobi-hobine. Wong gede-gede iku. Masyaallah. Ngantek saking suwenenge maca Quran iki ngantek sembayang wong rakaat bengi iku. Ra iso ngantek mes subuh iku. Ngatamna Quran. La ilaha illallah. Faqala Aliun, sahabat Ali juga ada di situ. Faqala Aliun, monggo dawuh sapa Sayyidina Ali radhiyallahu anhu ka bakar ramallahu aja. Sodakta ya Utsman. Bener aku ya roh iku. Sampeyan iku nek maca Quran iku senenge ra karuan. Bahkan ketika kapundhut pun beliau sedang baca Al-Qur'an. Ketika dipateni karo pemberontak-pemberontak itu, beliau sedang baca Qur'an. Pas di tengah Qur'an itu wal yatalattaf. Beliau dibunuh. Sayyidina Ali terus apa sing hobine? Wa hubbiba ilayya, lan didemenake ilayya marang ingsun minat dunya, saking dunya iki apa salah sun telu. Apa itu? Al-khidmatu lidhaif, ngelayani tamu. Ini Sayyidina Ali hobine. Wah, nek ana tamu senenge ngelayani. Wasaum fis-saif, lan poso di waktu musim panas. Padahal nek musim panas iku dinane tambah dawa. Iku nek musim dingin iku aku ning Mesir musim dingin jam 5 wis maghrib. Musim panas kadang-kadang jam 8 lagi maghrib. Belenger kowe. Iku ngono iku hobine. Sayyidina Ali iku hobine musim panas malah poso dene. Ai fi shaif ai fi waqti siddatil harri, tegese ing dalam waktu buangete panas. Wa dalbu ailil a'da, kang musuh-musuh bisaifi kelawan pedang. Iku nek ndelok kata-katane iku sing sastrawan dhewe Sayyidina Ali. Al-khidmatu lidhaif was-saumu fis-saif wad-darbu bis-saif. Bersajak iku. Iku hobine macam-macam. Saiki hobimu ana pira? Telung perkara apa wae? Nomor siji ndelok bal. Nomor loro ndelok sinetron. Oh, hobi kok mau ndelok tok iki piye lho. Sing nglakoni dhewe lho, ini hobi kok nonton. La ilaha illallah itu dibandingno makola. Papai nama hum kadzalika, nalikane mereka itu ngomong-ngomongan perkara hobi ku mau. Irja'a Jibril, dumadaan rawuh sapa Jibril, malaikat Jibril. Iki melok-melok malaikat Jibril. Irja'a, malaikat Jibril mendatangi lin nabi marang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Waqala lan ngendika malaikat Jibril, ay sayyidana Jibril, waqala ngendika sapa sayyiduna Jibril, arsalanillah ngutus ing ingsun sapa Allah Gusti Allah tabaraka wa taala, lama sami'a maqalatikum, nalikane krungu omongan kalian semua ini. Wa amaroka ya Rasulullah, lan perintah jenengan ya Rasulullah, utusane Gusti Allah, antas alani ento ndangu jenengan ing kula, amma ukhib ing apa ukhibu seneng kula, sampean kena kok iku kula kali Gusti Allah, hobi kula napa. Malaikat Jibril itu hanya utusan, tidak pernah dikarep dhewe. Utusan itu diutus ngene ya disampaikan. Diutus ning gone Kanjeng Nabi, jenengan Kanjeng Nabi ken nakoni kula. Hobi kula napa? Antas alani amma ukhib saking barang kang kula semeni ing kuntu min ahli dunya. Umpamane kula niku wong ahli donya. Wong kula niku mboten ahli donya, ahli langit. Umpamane kula ahli donya ngoten, hobi kula napa? Niku sing dikenang kretake kula. Akola moko dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nggih, matuhib, napa hobi sampean? Wong dikongkon takok ya takok. Ngono didhawuhi Gusti Allah, matuhib ing apa tuhibu? Seneng sampean ya Jibril. Sampean hobine napa Jibril? Ing kunta min ahli dunya, menawi wonten panjenengan iku min ahli dunya, saking ahli dunya, umpamane jenengan ahli dunya ngoten, jenengan iku senengane napa? Faqala moko ngendika Jibril, irsadud dalin. Ngandani wong sing sasar. Nuntun wong sing sasar. Membimbing orang-orang yang sesat ila thoriqil mustaqim, maring dalan sing jejeg. Niki nek kula dadi ahli dunya, kula ning goleki wong sing sasar-sasar niku, kula bimbing, kula dudhake dalan sing lurus. Nomor 1. Wa mu'anasatul ghuraba alqanitin. Lan ngancani ngayem-ngayem tiang-tiang asing sing podo taat kali Gusti Allah. Ail muti'ina lillahi ta'ala, al khosi'ina sing husuk-husuk lahu dateng Gusti Allah ta'ala. Diwi'an kancane domain, kancane domacem-macem, ini sembahyang diw. Niki kula kepingin ngancani tiang-tiang sing kesepian ngaten niku. Liyane do ngobrol ngalor ngidul iki ambake niku wiridan dhewean. Kula kepingine muanasah niku nyenengake tiang-tiang huruba. Wa muawanatu ahlil iyalil muksirin, lan bantu keluarga sing melarat, sing kangelan, ail fukara tegese wong-wong sing pekir-pekir. Niku kepinginane malaikat Jibril iku nek umpamane ning donya nengane iku. Kala Jibril ngendika sapa malaikat Jibril alaihi salam. Terus malaikat Jibril ngendikake, yuhibbu rabbul izzah jalla jalaluh min abidi salas khisal. Gusti Allah demen sapa Rabbul Izzah, pangeran sing Maha Agung jalla jalaluh, min abidi saking kawula-kawulane Rabbul Izzah, demen salas khisalin ing telu pira-pira perkara. Nek Gusti Allah piyambak niku demen kalih kawula-kawulane tigang perkara. Nomor 1, balul istita'ah, mengerahkan kemampuan. Nek wonten kawulane sing mengerahkan kemampuan itu senang sekali. Ai'ta'ul qudrah fi ta'atillah, ngetok kekuatane kanggo ngibadah ning Gusti Allah. Ai'ta'ul qudrati
memberikan kemampuannya fitoatillahi ing dalem naati Gusti Allah. Nomor siji. Mero wal buka indan nadama. Tangisan ketika getune ana kawulane Gusti Allah getuni dosane nganggo nangis barang iku Gusti Allah seneng. Ae alafi lil maasi tegese getuni perbuatane sing maksiat. Sing nomor telu wasabru indal faqah. Gusti Allah demen nggone kawulane nek sabar wasabulan sabar indal faqati nalikane duwe kebutuhan pacat ae wujudul hajah. Gak ndek apa-apa ngene cah aku padahal butuh ngene budang. Iku nek sabar iku Gusti Allah seneng banget. Undal wal maqalatu salisatu wal arbaun. Pengendikan sing nomor 43 an ba'dil hukama. Saking sementara orang-orang bijak. Manik tasoma bi aklihi dola. Sopo sing cekelan bi aklihi kelawan akale mantok tar sopo man. Ae manik tamada tegese wong sing jagaake sing nyandarake ala aklihi nasase akale tok bi umurihi ing dalam perkara-perkarane man walam yak tamit lan ora bersandar yoman ala Allah Ta'ala ing atase Gusti Allah Ta'ala fi dzalika ing dalam mengkono-mengkono umurihi lam yak tadi mengkora iso untuk pituduh yoman ila sawabi marang bener wa manistagna bimali. Jadi nek wong itu ngendel-ngendel no akale tok. Wah, kalau soal mendidik anak, saya lah ini. Saya sudah membaca buku-buku pendidikan. Saya sendiri dulu keluaran IKIP. Soalnya pendidikan jago saya. Jajan jarnoin. Bareng di anak, mengenai jajan. Murah karu-karuan, berandalan, enggak karuan, gak iso diatur. Kenapa? Ya dia hanya mengandalkan akal. Gusti Allah itu nek ana wong mengandalkan dirinya, ya wis ngono, wis jajalin ngono ae. Tapi yang mesti ini piye? Yo gunakno akal lah, tapi iktimate ning gone Gusti Allah Taala. Duwe ilmu pendidikan, tapi wong sing ngapikno wong itu ora pendidikan tapi Gusti Allah. Nah, kadang-kadang karena dia itu keluaran fakultas dakwah ngendel-ngendel no wong kene iki nek ora tak dakwahi aku mbambung kabeh gayane ngono gayane jajal kan dakwahi kono ngomong gak wae kono terus ken biyen wis wonge wong apik-apik kabeh janji kowe hanya ngendel-ngendel no kemampuanmu sendiri ya dibiarkan mbek Gusti Allah. Nah, itu nabrak-nabrak anggo dolar. Wa manis tahu wong sing sumugih bimalihi lawan bandane kola. Oh ngeduk-ngeduk no bandane. Mau sitik bandamu. Mergo kepinginanmu akan lebih banyak. Bondo 100 kepingin 200. Bondo 300 kepingin sing 600. Terus sitik terus dene. Ae manik tafa tegese wong sing nyukupake ya man. Bimali lawan bandane. Lam yakfi mongko ora nyukupi apa bandane ing lam yakfi mongko ora nyukupi ing man apa zalika mengkono-mengkono bandane. Ora cukup bondo nek ngendel-ngendelno bandane tok. Wa fil hadis lan iku disebut ana ing hadis manistaghna billah aghnahu. Sapane wong sing umugih ya wong istaghna amrih sugih billah iklan Gusti Allah aghnahu mongko nyugihake sapa Allah ing man. Kowe njaluke ning nggone Gusti Allah ora tau sithik kowe akeh.
Wa man azza bi makhluqin zalla. Sapa sing mulyane bi makhluqin sebab makhluk zalla mongko hina sapa man. Nek mulyane krana Allah, mulyane dengan Allah, ya ora tahu hina itu mesti terhormat. Kemuliaan nggak uang. Aiman kanat kuwatuhu. Sapa nih uang kanat kang ono po kuwatuhu kekuatan iman. Iku bimahlukin sebab makhluk soro zalilan. Mongko jadi sapa man ono iku zalilan asor. Wal makolatul robiatu wal arbaun makolah sing 44. Ambak dil hukama saking sementara poro wong-wong bijak. Wahum alladzina yakunu qauluhum wa fi'luhum. Sapa sih hukama iku? Wahum utawi hukama iku alladzina. Wong-wong yakunu kang ana apa qauluhum pengendikane lazina wa fi'luhum lan perbuatane alladzina iku muwafiqan nyocoki lis sunnati marang sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Iku hukama. Dawuhe piye? Samratul ma'rifati salasun. Buah daripada makrifat ai idraku sifatillah taala tegese mengetahui dengan persis sifat-sifat Allah taala iku salasun. Buah makrifat itu ada tiga. Salasu fisalin telu pira-pira perkara. Apa iku? Al haya'u minallah. Orang kalau sudah makrifat itu pasti mempunyai malu minallahi saking Gusti Allah taala. Ai inkibadul qalbi tegese mengkerti hati an ma'asillahi saking duraka durakani Gusti Allah taala meh duraka mek Gusti Allah iku wisi ya Allah merga apa merga kenal Gusti Allah makrifat Gusti Allah iki nyawang aku iki wisi aku senajan wong-wong do gak roh tapi Gusti Allah kan nyawang aku di sini. Itu buahnya makrifat. Wal khubbu fillah. Yang kedua, buahnya makrifat. Demen fillah. Ae ar-ruhbah tegese demen fima ing dalam barang indallahi kang ngono ngarsane Allah, bayani minat sawapi nyatane ganjaran wa khusuli ridahu lan hasile ridane Gusti Allah taala. Wong ku sing golek ya apa? Ridhani Gusti Allah ya, seneng billah. Sing ketiga wal unsu billah ayem seneng billahi kelawan Gusti Allah wa huwa utai al unsu billah iku asahwu gairah billahi ta'ala kelawan Gusti Allah ta'ala fakullu mustaknisin salih wa huwa asaru musyahadati jamali hadratu. Mongkau tai saben-saben mustaknisin wong sing ayem-ayem solihin sing soleh wahuwa utai kullu mustaknisin soleh iku asaru musyahadati jamali hadratillah iku pengaruh dari menyaksikan keindahane hadratillahi ta'ala fil qalbi yang dalam hati. Orang itu kalau sudah makrifat sekali dia itu lalu menyenangkan setiap orang itu. Orang jadi gairah, senang ditunggu ini. Karena itu labet daripada dia menyaksikan jamal keindahannya Allah taala dalam hatinya ini. Wal maqalatul khamisatu wal arbaun, pengendikan sing 40 sing ke-45. Anin Nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Annahu setuhune Kanjeng Nabi ku kala ngendika Kanjeng Nabi al mahabbatu utawi cinta billahi ing dalam Gusti Allah taala wa hiya utawi al mahabba iku antak budah yen to nyembah sira ing Allah taala. Jenenge cinta iku ya memuja. Asasul ma'rifati iku pondasine ma'rifat. Itu cinta Allah itu yang menjadi pondasinya ma'rifat. Fa innalis sufiyati mongko kedue orang-orang sufi
salah sumarotiba utak fa inna lis sufiyati mongkos dune iku kedue orang-orang sufi salah sumarotiba ono telu piro-piro tingkatan. Pertama syariah, syariatan wahia utawi syariah indahum mungguwe sufiyah iku ibadatullah ta'ala, nyembah Gusti Allah ta'ala, ngibadah niku Gusti Allah ta'ala niku syariah. Li anha krono setuhuni ibadatullah iku al maksudatu sing dimaksudake minas syariati saking syariat. Alatiya kang hiya yolati syariat indal fukoha mungguing ahli-ahli fikih iku al ahkam. Nek syariat mungguh ahli-ahli fikih iku hukum-hukum iku halal haram sak piturute iku. Nek menurut orang-orang sufi syariat iku ya nyembah Gusti Allah iku, ngibadah iku. Nek indal fukoha al ahkam, hukum-hukum alati bayana kang antarane hukum-hukum mau. Ekla alati bayanaha salah kalau karo kate bayanaha mbek bayanaha ya padha wae tulisane padha karo wong ana mubalig sing dalil ana dawuh Kanjeng Nabi ana madinatul ilmi wa ala babiha. Ya, Ali mbek ala padha wae tulisane. Mestine ana madinatul ilmi wa aliyun babuha. Tapi diwaca ana madinatul ilmi wa ala babiha. Terus ora kalam iku. Salahe gak ono karo kabeh. Biyen Bahsul Masail ana sing disalahno ono kiai sing melok Bahsul Masail macane makhot keliru. Ini wacana yang buatan bayanahan, ya bayanahan. Nah, itu yang salah siapa dah? Aku salah ya sih, enggak kita kok gak ada harokate. Alati bayanahan, sing jelasake ya, ing lati sapa Allah Ta'ala, lana marang kita. Menurut wong-wong sufi, itu ada tingkatan tiga. Satu syariat, yaitu yang menurut mereka ibadah. Nomor dua apa itu? Wa tariqah. Lan tariqah. Tariqah itu martabat yang kedua. Dalan lana kanggo kita. Wa hiya utai tariqah iku qasdullah ta'ala menuju kepada Allah ta'ala bil ilmi wal amal kelawan ngilmu lan ngamal. Nek saiki ana wong ning nggone tariqah orang nganggu ilmu, orang nganggu amal, itu ya mawur. Sing ketiga wa ma'rifatun lan ma'rifat. Jadi menurut aris tasawuf itu pertama syariah, artinya ibadah, kedua thariqah, ketiga ma'rifatun ma'rifah. Wa hiya utai ma'rifah iku al ilmu pengetahuan bibawatinil umur lawan jeruan-jeruane piro-piro perkara. Wahia utai makrifah iku samratuha, iku buahnya, buahnya thariqah, buahnya syariah itu. Balik ning gune dawuh Kanjeng Nabi, al mahabbatu asasul makrifah wal iffatu alamatul yakin. Wal iffatu utawi harga diri, harga diri al imtina anis soal, ora gelem nyegah anis soali saking jaluk-jaluk minal kholki saking makhluk. Jaluk-jaluk itu ngemis itu gak punya harga diri. Nek harga diri dia gak mau. Wong sing iffah iku alamatul yakin. Iffah itu dadi tandane keyakinan. Dia ini enggak mau minta-minta sama makhluk karena dia yakin bahwa Allah akan memberi tanpa diminta. Wa huwa utawi yakin iku iktigad.
iku iktikadun keyakinan annallaha ta'ala astuni Gusti Allah ta'ala iku qadirun kuwasa ala kulli syai'in ing atase segala sesuatu wa razikun lan sing paring rezeki kula hayawanin setiap kewan ma'ak tiga itu wabe wong kewan ngopo ular ning jerone pringae iso mangan kok ular ning jerone pete iso mangan ganti rumo pete wa raziku kulli ay hayawanin ma'ak tiqadin sartane nekotake anar rizqo setune rezeki layak silu iku ora tumeka ya rezeki ilahi marang wong illa bisaukillahi ta'ala kejebo kelawan ngiringi Gusti Allah ta'ala ilahi marang wong kowe entuk rezeki iku mergo Gusti Allah ngiring rezeki itu kepadamu wa ra'sul yaqin at-taqwa utawi pokoke keyakinan iku at-taqwa ae aslul yakin tegese asale keyakinan iku imtithalu amrillah melaksanakan perintah Gusti Allah wajtinabu nahyihi lan ngedohi larangane Gusti Allah iki definisine takwa sing paling sederhana yaiku imtithalu awamil wajtinabu nawahi jenenge takwa itu ngelakoni segala perintahnya Tuhan ngedohi sekabehane larangane Allah walridha bitakdirillah lan ridha kelawan takdire Gusti Allah ta'ala walridha bitakdirillah iku wahuwa sururul qalbi senang dengan senang hati senenge hati bima kelawan barang qaddarahu kang nentokake ing ma sapa Allah ta'ala Gusti Allah ta'ala alaihi ing atase wong minal muri nyatane pahit wal khulwi lan manis wa bimalan lan barang qadahu sing nentokake sapa Allah ing ma dia senang hati semua diterima pahit ya diterima dengan senang hati manis sapa meneh karena itu dari Allah ta'ala wal maqalatu sadisat wal arbauna utai maqalah sing nomor 46 iku an Sufyan ibn Uyainata saking Sufyan bin Uyainah radhiyallahu anhu qala ngendika sapa Sufyan man ahabballah sapane wong sing demen sapa man Allah ing Gusti Allah ahabba mongko demen sapa man demen man ing wong ahabbahu kang demeni ing man iki sapa Allah ta'ala Gusti Allah ta'ala kowe nek seneng Gusti Allah kowe berarti seneng karo wong sing disenengi Gusti Allah minal ulama saking ulama-ulama wasolihin lan wong-wong sing soleh wong jadi seneng karo Gusti Allah ya mesti seneng karo wong sing disenengi Gusti Allah ulama solihin wa man ahabbahu Allah sapane wong sing seneng ya man seneng karo man wong ahabau sing nyenengi ing man iki sapa Allah taala Gusti Allah taala ahabba mongko demen sapa man ngarep dhewe mau bingung ra wis wong man kabeh dadi man ngarep mek man guri man ahabba sapane wong sing demen ya man iki man ngarep demen karo man iki man guri ahabau sing demen karo man guri iki sapa Allah Gusti Allah taala ahabba mongko demen sapa man ngarep mau maing barang ahabba kang demen sapa man ngarep billahi ing dalem Gusti Allah taala minal a'mali sholihat saking amal tuh kowe nek seneng Gusti Allah mesti kowe seneng karo wong sing disenengi Gusti Allah kowe mesti seneng karo ngamal-ngamal saleh karena ngamal-ngamal saleh itu yang disenengi Gusti Allah wa man ahabba ma ahabbahu oh ngene iki pengendikanmu iso gitu Maman ahabba ma ahabai dari Sufyan ibn Uyainah kok aneh ngono. Waman sapane wong ahabba kang demen ya man demen main barang ahabba kang seneng sapa man filahi ing dalam Gusti Allah taala ahabba mongko demen sapa man ala ya'rifu nas ala ya'rifau ing yen to ora ngaweruhi ing man sapa annasu manusa. Pancen wong kuwi seneng karo apa sing disenengi Gusti Allah. Seneng amal soleh barang itu
mesti ora seneng diketahui orang. Dia bersama Allah tok. Balyastaghilu balik ketungkul sapa man al-a'mala ing pira-pira ngamal fil khalwati ing dalem persepen. Ini untuk Gusti Allah tok. Wana kolal Asqalani lanukil sapa Imam Asqalani dawuh iki anna mahabbatallahi kismani utahe cinta Allah iku kismani ana rong dunduman pertama fardun wa ya utawi mahabbah sing fardu iku albaitha sing iso bangkitake alam tisari awamirihi ing atase melaksanakan perintah-perintahe Allah wajtina binawahihi lan ngedoi larangan-larangannya Allah warido lan rido bikodari kelawan takdiri Allah. Ini mahabbah yang perlu, mahabbah yang membangkitkan orang untuk melaksanakan perintah-perintah Allah, menjauhi larangan-larangannya dan rido dengan apa yang sudah ditentukan olehnya. Nomor lorong mau kismani wanadbun sing sunat wahya utawi mahabbah sing nadbun iku ayu aziba ala nawafil yen tong ulinakno sapa wong ala nawafil ing atase pira-pira kesunahan wayat taniba lan ngedoi ya wong asubuhati ing perkara-perkara sing subuhat. Waqala Siddiq ngendika sapa Siddiq sahabat Abu Bakar man zaqa min khalisi mahabbatillah sagolahu zalik antolabid dunya. Sapaning wong sing ngicipi sing ngrasakno ya man min khalisi mahabbatillah saking murnine kecintaan kepada Allah sagolahu moko ngetungkulake hu ing man apa zalika mengkono-mengkono menikmati mahabbah Gusti Allah mau antolabi dunia saking golek dunia wis gak kober golek dunia nek wis ngerasa non nikmate mencintai Allah wa au khasyahu an jami'il basar malah galau au khasyahu bikin risau hu ing man apa an jami'il basari saking sekabehane manusa pingine dhewean karo Gusti Allah. Wal maqalatus sabi'atu wal arba'un pengantikan sing kaping 47 anin nabi sang Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam annahu qala astune Kanjeng Rasul iku qala dawuh Kanjeng Rasul sidkul mahabbah fi talasi fisalin kowe nek ngaku cinta dawuh Kanjeng Nabi cintamu tenanan apa ora itu bisa dilihat dari tiga hal. Sidkul mahabbati utawi temene cinta iku fisala sifisalin ing dalem telu pira-pira perkara. Apa tandanya? Pertama, ayah taro kalama habibihi yen to milih omongane kekasihe wong ala kalami wairihi tinimbang ing atase gunemane liyane kekasih. Iku nek kowe jenenge cinta tenan, kowe luwih seneng diomongi kekasihmu timbangane wong liya. Kekasihmu ngomong kok kowe ngrungokno omongane wong liya. Wah, diamuk kekasihmu. Kowe iku seneng aku tenan ta ora? Nek seneng aku ya rungokno omong aku, aja omongane wong liya kok. Sing mbok rungokno omongane wong liya terus ae. Omong aku kok rungokno. Iku nek pancen seneng tenan. Mbok omongane gak enak kabeh. Wong elek-elek kan wis dirungokno ae wong pancen cinta piye. Nomor loro, wa yahtaru mujalasata habibi ala mujalasati ghairihi. Jenenge cinta tenan iku ya milih lungguhan karo kekasih emang wong. Ala mujalasati ghairihi tinimbangane lungguhan bareng karo liyane. Kono ana undangan kok kancane kene undangan kok kekasih kok teko rono.
menang no kono. Ini cinta tenan apa cinta palsu? Nek cinta tenan mesti dipelok no kasih ya model. Bo insya Allah sing undang kono bupati ra peduli, wong iki kekasih kok. Mesti ngono, mesti dipelok no kekasih. Iku nek cinta tenanan. Nomor telu, wayah tarulan milih ridho habibihi. Ing senenge kekasihe ala ridho ghairihi timbangane senenge liyane habibihi. Oh, itu sing cinta sungguh-sungguh tiga caranya. Titeni kowe nek ana sing ngaku-ngaku cinta, jak omong, gak ngono kowe wis tinggal wis omong. Ngapusi. Dijak lungguhan gak gelem. Wong cinta kok dijak lungguhan gak gelem bareng. Kok apa telat iki? Lagi seneng kok gak gelem. Semang gelem. Aja mene kok diundang lungguh bareng, ora diundange kepengin mepet-mepet to. Iku nek cinta ngono. Iki diundang emoh iku piye? Sing ketiga cirine nek iku aja kena kebodhon kowe. Janji ndekne cinta ana coklat mok siji tak wehna sapa. Ya kekasihnya siapa neh dadak. Nggo nyenengno kekasih timbangane nyeneng wong liya. Disikno wong liya daripada kekasihnya. Jadi digoyok-yokan iki apa permain coklat iki kekasih ambekan kancane oyok-oyokan tak pek aku ae Kang lho. Bahwa mongko utai man iku bahwa utai iku la bahwa mongko utai man iku abduhu kawulane sek. Kowe seneng apa wae iku kowe mesti dadi budak. Kepengin nyenengno ndekne, kepengin cedak ndekne. Nek geneman mesti mbok krungokno iku mesti budak. Mbok kon kono apa wae aku sah. Aku. Jangan apa. Mbok kon ngundhohno rembulan. Ngono. Bukan apa wae gelem mung budak. Iku ngaku cinta karo Gusti Allah. Iku cinta Gusti Allah. Kok Gusti Allah ambekan omongane Tukul kok milih omongane Tukul ini. Iku cinta palsu. Tungguan ya Gusti Allah. Golek ridho gak jelas. Nek orang cinta segala macam wis apapun pokoknya anggere kamu suka. Aku seneng nek mbok gendong, tak gendong. Aku seneng nek dituruti kabeh kawulane. Jadi ketok iki dipandang dari sisi patokane cinta. Itu jelas awake dhewe itu cintane palsu kabeh. Ning gone Gusti Allah, ning gone Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika kita cinta kepada orang iku pas karo patokan iki. Tapi bareng digawa ning ngene Gusti Allah blas. Itu di mana gesehnya itu. Wa qala Yahya bin Mu'ad, ngendika sapa Yahya bin Mu'ad? Wa mithqalu khardalatin sak bobote sawi. Biasanya wong arep ngarani memperkecil itu nek gak zarah ya khardal. Kecil sekali nek wong Jawa tengu. Dewe-dewe wong ngene. Sak bobote tengu nek cara Indonesia. Mergo sing paling cilik itu tengu jarene. Wa mithqalu khardala sak bobote wiji sawi. Min hubbillahi saking cinta Allah iku ahabbu luwih tak senengi ilaiya marang ingsun min ibadati sabina sanatan tinimbangane ngibadah 70 tahun. Aku ngibadah 70 tahun tapi ndak merasakan cinta Allah masih kalah embek sak tengu saja kalau ada cinta kepada Allah.
insya Allah. Itu dambaannya para sufi-sufi itu, yaitu menyintai Allah dan dicintai Allah. Mulanya enggak mikir, orang-orang sufi enggak mikir swarga neraka, barang enggak kepikiran ini. Ameh direbokno neraka ya kono gak ya temen, pokoke dicintai. Harapannya itu. Setelah itu Rabi'ah al-Adawiyah malah nggawe syair Tuhan, kalau aku menyembahmu karena mendamba surgamu, tutuplah surga untukku. Kalau aku menyembahmu karena takut nerakamu, jebloskan aku ke nerakamu. Aku ingin memandang wajahmu. Ya Allah itu. Jadi karena cinta. Cinta. Uhibbuka hubbain. Aku menyintaimu ya Allah dengan dua cinta. Cinta yang pertama karena kamu memang harus dicintai. Ya Allah. Cinta. Yumuni cinta. Ngono omongane gak gelem. Ora cinta kok ngono omongane kekasih kok ra gelem. Aku cinta padamu, bicara apa saja tak dengarkan sini ngono. Omongane cinta kok kekasih geneman ditinggal lunga. Iku menusuk perasaan niku. Wal maqalatu tsamitatu wal arbauna utai pengendikan sing 48 an Wahb bin Munabbih al-Yamani, saking Imam Wahb bin Munabbih al-Yamani radhiyallahu anhu. Akus iku fakirun, fakir ai at-talib li syai'in, tegese wong sing nuntut li syai'in marang suci-wici, bistihadin kelawan tenanan, fi isobati yang dalam mekoleh sek iku fakidun, kelangan lima marang barang, yahtaju sing butuhake marang ma, malah gak untuk apa-apa pun. Nek rakus, nek lobo. Wa ingkana lan senajan ono sopo haris, ono iku malikat dunia, rajane dunia, rojo dunia lah. Tapi nek serakah, nek tam, nek tamak itu koyo wong fakir bloko-bloko. Jadi ini sugih mboten to. Melok oyo-oyoan antri bantuan langsung tunai. Fakir. Ma baina sama wal ardi minal amtiah. Senajan rojo dunya memiliki mabainas sama'i wal a'san, tapi ini isih lobo, isih rakus, jenengi ya tetap pekil. Wal muti'u lillahi ta'ala muta'un linnas, wong sing iku muta'un dita'at arang manusia. Kowe nek kepengin dita'ati wong, kowe ta'aton yang Gusti Allah mesti dita'ati karo manusia. Iku dawe Taurat. Sapa muti, ai al muti ana ja. Abdan linnas, maksude budak keduwe manusa. Senajan budak, tapi nek taat karo Gusti Allah, dia ditaati oleh orang, seolah-olah dia itu bendoro bukan budak. Wal qani'u utahe wong sing triman, ai sakinul qalb, sing anteng atine trima inda adamil ma'dumi semene ya wis pendek ngono mau iku ghaniyun sugih. Wa ingkana ja'ian, senajan ana sapa konek ana iku ja'ian lesu, senajan ndekne lesu tapi ndekne triman ya jenenge sugih. Wong sugih kok lesu, ndekne triman. Aku wis bolak-balik warek-wareken ya malah iki lesu sepisan apa-apa. Waharobat lan melayu sapa imra'atun asiratun, wong wedok, ana wong wedok tawanan, asiratun iku tawanan, melayu min biladil kufri, melayu saka negara-negara kafir, wa masat lan mlaku mi'atai farsakin 200 pos,
100 pos kira-kira 200 kilo lah. Wah kok kene kok Semarang. Melaku. Lam takkul ora dahar sapa ora mangan sapa imro'ah asirah sayane ngopo-opo. Ora mangan opo-opo jarak sekian melaku. Mlayu mergo keluar dari tawanane orang-orang kafir mlayu. Fasuilat mongko ditakoni ya imro'ah asirah mau. Kaifa qawiyat? Kepriye carane kok kuat? Alal masih ing atase kaifa qawiti alal masih bila aklin. Kok awakmu kok kuat melaku bila aklin tanpa mangan semono ado. Kon jawab sapa imro'ah kul ala samaratin fa'asba. Mengko aku arek. Kowe nek lesu maca kulhu ping 3. Ya. Syaratnya kudu melaku kok ini ke Semarang. Wal makolatu tasya wal makolatu tasya wal arba'una makola sing nomor 49 anba'dil hukama saking sebagian para orang-orang yang bijak radhiyallahu an. Man arafallah lam yakun lahu ma'al khalqi lazah. Sapa ning wong sing kenal ya man kenal Allah ing Gusti Allah lam yakun mongko ora ana lahu keduwe man ma'al khalqi sartane makhluk apa lazatun lazat terus gak ana sing enak ngene. Nah wong iku wis kenal Gusti Allah maliwat Gusti Allah sing paling enak ya mbek Gusti Allah. Mbek sapa-sapa wis gak enak blas. Li anna ugrana setuhune man arafallah iku lam yuhibba ora demen sapa man ghairallah liyane Gusti Allah taala. Padha karo wong sing cinta dengan seseorang itu. Ora mangan ya kuat, ora ngombe ya kuat, ora adus ya kuat. Pokoke karo kekasih demikian pula. Mbok tawani apa ora? Ora kan. Buka lo wae buka sorang. Iki nangun ya orang yang kenal Gusti Allah ya ngono. Orang ana lazate bas dengan bersama-sama makhluk itu. Waman arafa dunya kosok wansule. Waman arafa sapane wong sing kenal ya man adunya ing dunya. Bi annaha kelawan setune dunya iku faniyatun. Iku fana dunia itu mesti sirna lam yakun mongko ora ana lahu kedue eman arafa fiha ing dalem dunia apa rubatun seneng. Nek ngerti dunia itu isane lunga pangkat isane minggat ini orang ngantek sirah tunggu sikil-sikil tunggu sirah. Bal ikhtaro balik milih sapa man adaral baqiyata ing negeri sing langgeng yaiku ning akhirat. Wa amila lan ngamal sapa man laha kanggo adaral baqiyah. Wa man arafa adrallahi taala sapaning mung sing kenal ya man adrallahi ing adile Gusti Allah taala lam yataqaddam mongko ora maju ilaihi marang man sapa al khosma musuh-musuh ay alam yakbalu tegese ora madhep ya khosma alaihi ing atase musuh. Nah mergo apa yo gak di musuh wong sing ngerti adile Gusti Allah iku dimusahi bareng lah napa kok musuh dene gak di musuh dadi ora bakal diparani musuh iku ora bakal. Ngene ame dicak tukaran. Moh gak gelem nek apa. Ya ngene nek apa manten ndolimi aku engko ora diwales Gusti Allah. Gusti Allah ku adil. Apa aku ngadhe di ngene dikesel. Di annahu qatarakal khusuma. Dadi ora diparani musuh mergo di annahu krana stune man iku qataraka. Teman-teman tinggal ya man al khusumata ing permusuhan. Cuma memang dia tidak meninggalkan permusuhan. Kama qala al Hasan kaya jeneng ngendi sapa al Hasan Imam Hasan al Basri rahimahullah man arafa Allah
ahabbah wa man arafa dunya karihah. Sapaning wong sing ngerti Allah ahabbah mongko demen sapa man ing Allah. Maman arafa dunya sapaning wong sing ngerti dunya karihah mongko ora seneng sapa man ing dunya. Sing seneng dunya iku berarti gak paham dunya. Pemangsane dunya iku langgeng. Tuke golek beras ngantek tontonan. Juru ngentek di ini sematek. Waqala Syafi'i ngendika sapa Imam Syafi'i radhiyallahu anhu pamahiya illati fatun mustahilatun alaiha kilabun ham muhunna jatidabuha wa in tajtani hakun tasil li ahliha wa in tajtadibahana za'at kakilabuha. Pamahiya mongkol ana pondonya iku ilajifatun kejaba basang mustaqilatun yang mampu terus berubah alaiha iku yang ngatasi dunya wong jenengi batang alaiha yang ngatasi duri kilabun ya asu-asu itu yang ngoyok-yokan wong jenengi batang mampu yang duyan sopun ya gak kilab hamuhuna utawi perhatiane kilab iku ijtidabuha iku oyok-oyokan al-jifah mustahil. Wah asu-asu sewenenge rakaran oyok-oyokan. Nah nek kowe dhewe Pak Intaj tanib halamun ngedohi sira ing donya kunta mongkono sira iku silman damai li ahliya kedue ahli donya kowe gak ditukari. Nek kowe ngedohi donya gak ana sing nukari. Ora ana sing nyaingi ndekne. Kowe ditukari ku mergo ndekne yang golek donya, kowe golek donya. Tabrakan kowe. Saingan kaya saiki geger kono geger kene. Iku mergo apa? Mergo padha golek donya. Tapi nek kono golek donya, kowe ora. Piye? Ndek meh musa ya apa saya? Wong aku ora arep butuh duwe. Kono pangan-panganan dhewe ngono. Lah kowe gak aku poso. Damai, ambek wong-wong damai, ambek pedagang damai, ambek cukong damai, ambek anu. Wong ngerti nek kowe ora butuh apa. Tapi nek wa intaj tadzib ha nek kowe dadak melok ayo-ayo andunya ya nazaat kaki labuha. Ngoyok ing sira apa kilabuha. Asu-asune dunya. Mesti kerah-kerahan kowe mbek asu itu. Wong iku pakanane asu kowe melok-melok. Ya melok dikerah kowe. La ilaha illallah. Kejeme ngene dipadakna karo. Wal maqalatul khamsun, pengendikan sing 50 an Abil Faid. Wah iki wali Allah juga iki an Abil Faid. Saking Abul Faid kunyai Abul Faid Zinnun al-Misri terkenal ya Zinnun al-Misri wali wa ismuhu salah satu sufi besar dari Mesir wa ismuhu tai asmane Zinnun iku Sauban bin Ibrahim wa kila al-Faid ibnu Ibrahim wa abuhu lan ono wa abuhu tai ramane Zinnun iku kana ono ya abuhu ono iku Nubian orang Nubia. Nubia itu perbatasan antara Mesir dengan Sudan. Jadi wonge wis rada ireng. Orang Nubia itu Sokrat, orang Sudan wis ireng. Orang Mesir Sokrat enom dan itu dilalai ono. Jadi semakin ke selatan Afrika itu semakin hitam. Iki orang Nubia ramane. Bahwa utawi Zannun iku auhadu waktihi. Orang-orang yang paling bertauhidnya waktu itu.
ilman secara ilmiah, wa waraan lan secara warai, wa khalan lan keadaane, wa adaban lan adabe. Komplit pokoknya Dhanun itu. Ngilmune tentang ketauhidan juga penuh, lakune wiraine juga hebat, khaliyae juga adabe. Wa kana lan ana sapa Dhanun iku rajulan wong lanang nahifan sing kuru takluhu sing apa jenenge mewarnai mukanya Dhanun apa hamratun kemerah-merahan laisa ora ana sapa Dhanun bi abyadil lihyati kelawan putih jenggot. Biasanya orang-orang sufi banyak yang putih jenggotnya, beliau tidak. Tufiya kepundut iya Dhanun fi sanati khomsin wa arba'ina wa mi'atain tahun 245 Hijriah. Dawe piye Dhanun kullu khaifin harib wa kullu raghibin talib. Kulo khaifin utai saben-saben wong sing wedi mesti min saein saking apa ae mesti harib mesti mlayu wedi gendruwo mlayu mesti asu mlayu wedi apa ae mesti mlayu mlayu minhu saking sek ay faman khofa min adzabin nar mongko sapane wong sing wedi sapa man min adzabin nar saking siksa neraka. Ya mesti ini amila amalan, mesti ini ngamalake amal. Yup itu sing iso ngedohake ya amal hu ing man khofa minha saking nar. Nek wong wedi karo asu blayu, wedi karo kuburan blayu, ninggalno kuburan. Wedi asu blayu saka asu, wedi tikus blayu saka tikus. Iki wedi neraka kok malah marek-marek. Iki piye karepe iki? Kok malah marek-marek ngono iki? Lho kok marek-marek? Lha mesti kandhani nek ngene iki bakale marane ning neraka. Nek kowe ngene adoh kok neraka. Ya kene milih sing marek neraka iki padha karo marek iki sing mbok wedeni. Wedi tenan ta ora sih? Potongane kok ora ono sing bener ngono. Cinta ya ora bener, wedi ora bener. Ora bener kabeh. Wa kullu raghibin utawi saben-saben wong sing seneng fisaiin dalam suwi-wiji talib mesti golek kullu raghibin mesti talibun mesti golek wis seneng mbek sapa mesti mbek golek ya main sih tak paranane golek waduh aduh lah pokoke mbak bis ra iso no. Mesti wong cinta mesti golek wong seneng. Talibin lahu artine golek ilahu marang sae. Ae paman rohiba fil jannah. Saiki padhal iki seneng swarga apa gak? Seneng golek ya. Ora mbok goleki piye seneng kok ora digoleki. Aneh kowe iki. Paman rohiba sapane wong sing fil jannati ing dalam swarga, amila mongko ngamalake sapa wong amalan ing amal yuqribu sing marekake ya amalhu ing man ilaiha marang jannah ngono no. Wa kullu anisin utai saben-saben wong sing ayem gairah billahi kelawan Gusti Allah iku mesti mustauhisun galau bil khalqi kelawan makhluk. Lah kok iki malah seneng karo makhluk galau karo Gusti Allah iku piye? Kualik-kualik kabeh. Wa fi nuskatin mustauhisun an nafsihi tegese galau an nafsi saking awak dhewe ini. Minggu ini satu nuskah gak kok mustauhisun bil khalqi tapi mustauhisun an nafsi jadi gelisah dhewe. Ya Allah kul anisin bila itu pasti gak jenak karo makhluk iku nek pancen bener-bener seneng ayem karo Gusti Allah. Iki terusin iki kok hilang itu. Al-Maqalatul Hadiyah wal Isrun wallahu a'lam.